Mbak. Nyapa? Sama tak takoni. Ojo ditutup-tutupi. Gak. Pring buntet nggih sulingan. Cegat ngarep metu iringan. Jas buka iket blangkon. Sama juga sami mawon. Golek-golek kayu senu. Kupinge budek ra krungu. Miri dirubung semut. Arep brai ra ndi rambut. Cipir merambat kawat. Ora mampir ketara liwat. Kok iso kabeh to, Mbok? Pinter. Terus aku sing bodhe malah lali, Mbok. Sajake kendo ning wader, sajake bodho ning pinter. Oh, ngono. Terus nyangking ngember ki wetengen. Lingguh jejer gitu Mbok kangen. Terus pring buntut nggih sulingan. Tegat ngarep metu iringan. Golek-golek kayu senu. Ya ben kupinge budek ra krungu ya ben. Ngono berarti beras ketan lho. Heh, sajake waras edan. Mas Pawiro, piye, Mbok? Goreng kopi gosong. Terus Mas mampiro, kamar mburi kosong. Ngono. Wi taun 50. Lele ireng-ireng nang jero bak. Atine seneng ngemusake mblak. Lele aku ruhno prayo ki rinjing ada sabun. Gulune menjing muka medun. Ngono, Mbok. Celegoken, Mbok. Anjing-anjing nek dhuwur lambe ya dadi panteng wis enek sing duwe. Ya timane diklek kecemplung kalen, timbang golek wong balen. Ayo, apa? Sepone, Mbok ya. Apa nih? Ya, tuku jagung sak klobote. Ambung sak nyongkote. Waduh, mati aku. Apa nih kita bik teman betul. Senenganku. Aku lek kuwi mari isin arep ngomongne, tapi ban betul. Ya, Mbok joritek, Mbok sing rahasia kuwi. Terus apa nih Mbok sing liyane? Mbok liane kuwi apa liane kuwi? Apa ya, Mbok? Terus Bu gadah parian mboten, Bu? Sir padha irenge sosok gadah kendi. Sir padha senenge cocok rasane ati. Bu menyan asmane sinten, Bu? Alah aja diomongi. Soale kan Najwa kan sekolah kan aku nang ngono lho, Mbok. Aku mendak isuk ngeterne wawan ngene sepuran. Iki ibu yang di Said ya. Kaya wis ora patek sehat to. Iya, 160. Mbok umure sampean saiki 91. Heeh, dilukas di 92. Heeh, bener lebar 91, 92. Lebar 91 100 berarti mencolot. Oh, habisan. Sok kira-kira umure 100 apa piro, Mbok? Mah ya wis. Dilukas leren. Tapi ya panggah anu, Mbok. Jenenge ora nyebut ya apa jenenge? Apa? Ora nyebut ya singkat parikane piye? Ora nyebut. Ora nyebut ya piye? Wah, lali kabeh, Mbok. Wis cukup sampe ning Mbok ngetastel, Mbok.